Woi, rasane wong nandang rindu, rasane wong nandang kangen ki pokoke abot. Ora doyan mangan ra iso turu ya, Mas. Wis ora kolu pokoke. Ya Dek ya. Aku kangen padamu. Ah, bohong. Iki mantanku. Mbake guyang-guyu paling kangen mbake. Yangku wong. Oh, ngono. Becik. Dari pasir. Sangi cinta yen bengi ra bisa turu yen awan ra doyan mangan amarga tansah Betul kowe betul kandramu wong ayu tak tunggu-tunggu ora liya mong sliramu Rino wangi dadi impanku wani sumpah apa njalukmu wong ayu aja guyu-guyu kalem rasa rasa kesusubut santai obut ngono kok iso alon-alon waton lakon ngono but kok iso lah gitu ayo toh ayo Dek kamu fokus iya ini fokus sengkoknya kata-katanya jangan payah masuknya gitu oh tadi enggak oh alah meleset tadi itu Mas ayo bacot rindu Dek rasane sewindu nyawa padang iya numpak dokar lakune kulon wong sabar mesti kelapan wong sabar iki lho sadar mesti waduh bapak waduh biyong anakmu kaya wong gemblung kapan dikaparing di gulung iwak cucut diadai karong kepacut alias kadung ngentek ke sawah ngentek ke kampung Putu Pandi The Spirit of Campur Sari Mas nganten lagunya apa? Guyang-guyu Asli Audio Putu Pandi Musik Campur Sari Wijaya Production Monggo bos Iya daripada sirai Acos rindu Mangga yen bengi ra bisa turu yen awan doyan mangan amarga tansah Abang kowe botol kandangmu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung Ajos ramu Rino wangi ati impenku wani sumpah apa njalukmu wong ayu aja guyu lali anak lali bocah lali wayang lali beton
omah Bapak Hardi ngersake tembangan apa? Nggih, bapake pinarak wonten pundi? Nika lho wong mriko. Lah nggih kula mun tanglet Pak Hardi ngersake tembangan apa Pak Hardi? Caping gunung. Nggih, matur nuwun Pak Hardi. Rasah ngaget-ngageti kancane ngono. Iya. Kaget kadung meneng-meneng alon-alon kok iso. Nggih, niki dibanjut kalian nggih Mas, saya rasa gagas wong ning mburi Mas. Oh enggak usah kayak mendem lho. Titik bacot. Hardi. Hardi. Pak Hardi. Kalih punyipun Ibu